Aku sah. Yo sah. Kayak kopi ya lah lel. Allah. Ya aku sek. Dua iki. Mama se. Allah paling ra kena. Nah, untuk loro langsung, Pak. Allah. Aduan le. Untuk loro ah, tak sane loro ya. Sehat tak lewat tau. Alah alah alah. Kacau iki. Alah alah. Dut. Masak dut. Waduh alah dut. Endi mago cuku? Iku lho. Nang jero. Ya iki lho. Waduh dut. Ya wis ah dua kabeh dine. Eh ngono ah ya entuk aku ah. Nah, aku jadi dua iki yo. Nah, ayo. Nah. Wah. Larang banyu iki. Ngasu, ayah ngasu iki rendeng musim ketiga kok rendeng. Lek, ngasu lek. Ngasu nang ndi? Kok ora ngasu. Oh, di sumur. Aduh. Sumur. Wah, iku pas sumur e. Wah, pite mang pite mbah kurang ora jaga. Ndi gimana? Yo yo. Weh. Ambruk pite malah. Kowe sih aja kowe kalah aja. Yo. Lele. Aku sih agak aja aku. Malah. Alah, bro. Wah, waduh yang ngono. Eh, kue iku. Wah, iya nih, se. Nganu, lali aku. Apa ana kumpulan aku are? Alah. Tenan iki, ra ngapusi. Tak ngebel markimbo lho. Ana kumpulan, ke melu ra? Wis ah, aku tak nurus nabi kanca-kanca aku main ini. Eh, yura iso du melu aku kue. Anu, ini penting sehari ada. Ringkasi. Tapi iya lah. Sik, tak telepon aku. Eh, aku du melu aku kue. Nanti? Ya, aku du melu aku pokoknya. Nang anu ah, kumpulan, nangkrok. Kumpulan apa hari? Ya, yes, pokoknya aku melu. Iki ya. Kumpulan. Coba ada beres sih. Sik, tak telepon aku. Aduh, orang telepon ini masuk apa lah. Gila, diangkat gila. Halo, Bul. Piye aja? Kenapa di? Lagi ngasuh ini. Ayah, kumpulan ya. Neng di? Ya, no, gue angkrok di, no, pokoknya saiki ya. Iya. Lu kemana ngasu? Iya, lagi ngasu aku iki, kekeringan pol iki. Iya. Ya nek wis bareng kok langsung nang ngono ngono ya, langsung ngangkro ngono ae. Ono sawah ono ndi ngono ae. Ya. Siap, Ja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ngene ya oke. Wah yo lali, eh tak biarin ya, tak orang ngabari Markutil, tak orang punya Markutil. Voice note tidak bisa. Eh, bol, nganu ya, Markutil kok kabari sisan? Kok kon ngabari kanca-kancane? Nip, woi, wes, keren ya? Oke. Gue kuya, cai. Yo, ayo, tajak nganu, kumpulan. Asal germa elu adalah kan. Yo, sayo. Ayah, kenal di Rene Rono lho para lucu malah balik sih ya untuk semuanya emang gue adus gue ini wabut ini lah waduh sepental ini.
Aduh. Kene lho, kene lho. Aduh. Kenceng ale. Ah, kenceng iki kok. Kene lho. Hmm. Aduh. Mantap iki. Aduh. Ini gini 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 gini. Lah. Kan mijiti rambut. Abote. Banyu sak kebet ya abot to. Sik sik. Aku mang yo dipeseni proja iki kon ngandani marku utel yo lali aku malah pusing iki. Dia mau proja ku yo. Tak voice note ae. Marku utel ndi iki lah. Hmm. Tel kobengi kobengi tel. Kok sore tel iku kon kumpulan. Nong sawah tel, kau ngerti sawah pura, yo, pakulan ini lo, yo yo, sip, wes wes ngono ae ah, udah rata kamar kutel lah, iya udah tak kau nadus lali, boh boh, wes, aduh, nek, buan cengale ah, ilo wes, woi, se, no wa, ah. Se. Sore tel, iku kan kumpulan, nong sawah tel, kau ngerti sawah pura, ya, sawah kulon itu lo, ya ya, sip, sawah kulon, oh iya nong kumpulan nek sawah le, gak kumpulan apa, ya kumpulan nek tah menu ini, ya wes wes tak mak sa gisa aku, oke, okay. Eh sek sek, tali aku, open net. Manisan, tak mengadani Eka tak apa ene. Sopene. Wah, wong ayu sangar iki. Halo DK, kumpulan gede yuk. Ning gone sawah aku ning kimbul saiki. Oke. Yo wis tak mangat sik aku yo. Oke, bro hati-hati. Omah dijogo. Halo DK, kumpulan gede yuk. Nenggone sawah, aku nek kimbul saiki. Eh yo mas, sek tak OTW. Kenapa ini beras sek angkot tak nang sawah? Wah iya ini, cara ngejak di ayu nopi ya. Ben rame no lho rapate. Tak voice note ae sik. Nek telepon kok ya kesuwen. Dek ayo iki rapat gedhe iki nang sawah kulan ya nang angkruk kulan iku lho. Saiki ya. Wis. Ayo, iki rapat gede niki. Nang sawah kulan ya, nang angkruk kulan niku lho. Saiki ya. Ameh sunat enggak wong iki mau. Yo Mas, ngose dilu. Dilu ae. Oleh, nangkrok. Enak kok, ya. Apa?
jagongan kayak seperti yang melu aku setidaknya emang iki jak gak usah gue kalah ada kok tinggal ya lagi ya ngono lagi langsung minggir aduh tuh ndak penak biaya kabeh biaya kabeh nah kayak gimana ngapain jagoan kene lewe jagoan kene emang ngapain cacah kan no kene ngga tak wabe koncoku tak ajak rene ya? Ya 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 ayo kowe piye lah terus ngolah apa ora? Kelas piro kowe saiki? Kelas 3. Heh? 3. 3? Heeh. Oh, SMP oke ya SMP ya. Mosok ngene SMA dak pena. Wes tarik kene ae. Karo ngenteni caca kok ora apa rene dak ya? Iya. Apa rong kene? Ya, wah, bar ngasu iki, Bang. Iki nang ndi aku? Kene akene. Iki adikku dulur adoh iki. Kowe ra iso. Aduh. Ra iso. Apa instan ngene lho, Mang. Coba lah, gapok. Yo yo, sak ngene. Ngene iki dindari kene lah Cacah, Mang. Marko telu butuh iki. Wis tak telepon. Tapi kok aman, kok turu. Turu. Ala pengen wis ngene, wala. Dindani. Nek kene wis oke ya. Cukup iki siji loro kono-kono. Orang ngono lho Markutel mbok sono di tengah. Kau ngisor ah Markutel awake jeblong ah. Ngisor ah. Ngisor ah. Markutel jero jeblong apa? Oh iya lah. Sopo nek? Sok kene lho siji. Heh? Sok kene siji. Sok kene yo mantane jar sini. Karena mantan yang lalu gerah di lalu. Kadang bocok dhuwur mantan piye malah gak penak kaya. Ya ngisor ah ngisor kene ya pada Markutel ya. Tani kene tani kene. Yo yo. Eh, sapa iko? Wedi ana saiki wong. Wedi. Wedi. Wedi ning ngono. Wedi. Alah, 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 metune malah the bogeyman. Heh, kok ora nggo sandal iki wong piye? Aduh. Ora nggo sandal wong piye kowe? Hei. Ora sandal kowe ora kene, kowe nang ngisor kowe. Kene kene lho. Alah, iki kene ngisor sik. Yo. Alah. Sandal. Taruh sana. Ayo bunga no, Markutel. Coba ben ngene. Wes kene lah ya. Heh. Iki lho, kok iso, heh. Lah, ora lah oke. Oke, apa? Gedene ngene. Kowe kira mbok utangi iki. Lho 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 lho. Eh, sik kok utang-utangan sik. Eh, utang gedene ngene lho. Iki gedene. Utang-utang gede, utang gede. Wedan. Bareng tak kurus. Pasti kurus. Nah, iki lho susune gedene. Kabane ngene iki sedhu. Sedhu piye? Sedhu ah. Jalan-jalan karo ndekne, ndekne diperani wong liya. Heeh. Ngomong-ngomong, ta iso iso kuwi ya. Mlaku dhewean oleh. Gara-gara apa ge iki lho. Golem iki lho ora apa kok iso. Ya ngono ku, Pak. Heh, ngene sik lho, ngene sik ngenteni balane kok jagongan. Sopo? Ya ana. Ana ana wedok barang kono wedok ade tak orene kabeh kumpulan kene. Oke. Ayo. Rapat gedhe. Eh, lho, polisi bener keluarga Cemara. Keluarga Cemara nang kene. Oke. Iki ana keluarganya iki. Iki lho, kenalan sih. Kenalan sih aja. Cilian apa kentang cilian ae kentang iki. Hmm, ya. Ya, angel. Wis wes kene sing ngenteni kok lho. Oh, ya. Dari kene lah, emang ceritanya nggak mau apa rapat keden emang. Yo seni ya daripada gabut ya. Kue rambutmu tambah. Wah, yo. Kamu ada kue, kamu iya lah. Gudus ya. Awak tak gudus. Alah. Pede. Rambutmu kayak tambah oke. Gondol. Heh?
gundul iki lho. Mbokotong semono ora manisan gundul ngono are. Gelem dek aku kena aku. Loh, apapun yang terjadi apapun itu aku menerima kamu di apa adanya. Oke ra, ora setuju wae. Iya setuju ya. Lodus. Ora modus sampe kenyataannya seperti ini. Nah, dadi koyo ngono, Pak. Iya ra. Iki ono sing kurang iki. Kurang siji, kurang loro. Loro mlane. Iya, penting. Ngopi mlane. Paling anu iki. Loro dalane nek cukup mau sebut telepon urung iki lho nelpon. Cukup bukan mbok telepon. Urung are ta. Lo mana ngel malah. Emang gak takon nelpon. Nah, iki lho ono HP. Wah, telepon. Telepon, enggak noes, WA. WA sobo. Wong bokong. Yoi. Padene. Dani sapa iki? Ah, iku lho. Halo, halo. Nah, iku Maroke mini ya, mak pusing ya. Wes ayo aja. Wi. Rene. Warna kuning-kuning iki malah oke, malah. Halo. Waduh. Wes salah ngene lho. Halo Tel. Yo. Awas tekan sawah iki. Oke, barek. Dari kono yo. Assalamualaikum. Iko lo, kalo kaitan kalo. Kalo kalo cukong. Iko lo. Kayak digana-gana mau seorang gisar. Nah, dua aku pusing. Tepan digana-gana gitu. Ya, kamu segede aku ngalas lo rombal kape. Cucuk, ini iya lah lah. Kurang ono lo, ini siapa bikinnya mau espa. Ayo, ocong ono. Mas Adam, sempriming ono lo. Alah. Saya dik, langsung dik. Kalau kulino he. Sese, kalau cukang kalau. Hei, ngono kan juk pod dinten iki Pak. Lagi ono ndi? Pak. Ngono ge biteng. Pak. Ya. Iki sido iki. Aku tak ngeset dik aku. Ini mekar. Iki rada. Iya, koyo wong anu. Iki opo lah ngono. Yo iso. Awas ditutupi. Ini lho. Ora. Yo. Yo, awas. Iya, Ngasuh terus aku pak, main jerum mimpi. Alah aku kira udah turun. Lapi ya pak, aku nyemangati uangnya yo. Tidak semangat blas. Iya semangat blas lagi kata-kata. Orang masuk blas. Alah. Piye gue. Berarti ngene loh pak. Lorayu piye. Banyu karo lengo iki yang nyatu nih. Nah ya. Terus artinya. Berarti aku karo dek nih gue gak iso nyatu. Gak bisa gue sangel. Mas. Pidik. Wes pinne. Iku jenenge ra jodoh, wes kok. Nah, ra jodohne wes kudu sabar ati, kudu sabar lho. Sadar diri, Pak. Sadar diri lu awet daripada disadar.
awak dhewe ki opo ngono lho. Iki lha opo ngono. Iki mangkat kasur tak ngutangi lho, iki mangkat dibahas wong. Iki mah tak doya. Aku BA tak gawakno. Ha, iya lah. Drogo. Ora kamu ta, Mbak? Tak golek nang gone iku lho. Halo. Sing arep omae iku lho. Eh, yo jumintan lho. Jumintan yo yo. Kau menengah deh. Hei, cuma kita netan kau loh kok. Iya, cah. Kalian mantannya pak. Aduh, orang mantan ngulang liu. Orang malah ini bahasa mantan ini malah pikiran. Orang liu aku tak wes aku. Emangnya bisa berang tahun lah yuk. Kok yuk lah deh. Orangnya tolong sasi ya. Orang tolong sasi. Iya. Piye lah deh. Yo piye mas. Karena yo itu berharapnya kok ditinggal. Eh ngono yo piye nih. Aku nek malah aku paling aneh karo aku malah. Iya, Cak. Aku ku malah ngene. Aku ku kadang wis berjuang malah aku sing ditinggal. Ngono lho. Kowe kan ditinggal, tinggal ta anak, tinggal ta wedo. Piye nek kita bersama-sama? Hei, hei, hei. Lho. Ayo. Gak kuat, aku ndak kuat, gak kuat. Kudu mikir karir dulu ngono lho. Iya. Ben piye tatanan awak iki? Kuat ngono lho. Iya, terus lah. Ya iya, angin nang sawah. Iya. Ben awak iki cara ngono wis mapan, wis siap karo wong wedok ngono bener kan karo ayu. Wes go santai, wong cunot lagi gane kok yo. Wah, enak enak iki alhamdulillah. Ha iya lah. Kenapa kok nganu ngono? Eh kira lo cacin ini lorong sunat iki mang. Sine sine di sana sini. Eh sunat iki gelo. Oh, ya, ini punya malabi ya. Oh, kurang ajar kowe. Eh sine mas, sine. Iki sine. Mas Tina tak doi cata, Tina dulu. Jadi saiki ku aku melestarikan budaya go, melestarikan budaya saiki jal. Cah cilik wis ora ono malah usume opo saiki. Cilik-cilik HP, eh ML lah. Oh, Mobile Legend. Wis jelas ono go, cah cilik kok ya padha kurang ajar malah ya. Cah-cah kabeh kowe nek dadi diomongi aja dodolan HP, kita harus melestarikan permainan Jawa. Permainan Pak. Ngene lho Pak Sugeng-ga. Wah, jelas. Tina iki saiki wis jarang. Iki seten jenenge. Ngene iki dhek cilik kowe dolanan opo ora? Dolanan nang ndek toples. Dolanane lho, Pak. Alah. Sandal ditumpuk-tumpuk ta ya. Iya. Cedet. Dina apa? Layu kabeh. Lempar sandal. Oh, lempar sandal. Sandal opo jenenge? Yo yo. Eh, enggak tikungan iku. Tikungan iki lho. Malah tikungan iku kan tajam iki ya. Beda beda kuwi. Tikungan. Beda kuwi lho, beda arti. Megong, kenapa piye, Gong? Kok iso materi, Megong, Agung? Saran ngaru, Pak. Yo tapi prank. Tapi prank piye? Yo. Wong apa jenenge? Piringe rancakan angel lho. Se. Piringe sapa? Gene mbahku ilang kabeh iki. Piringe ngene lho. Wah iki. Lah iki lakone. Ayo prank bareng saiki. Lek ngatmo mau lho. Lek ngatmo? Ngatmo biro. Ngatmo biro malah jenenge artis apa ngatmo. Lek ngatmo. Nggih du kok wong kula ngetoki prank. Ngono ajabe karo nggih du kok kowe ketoki prank ya. Oke. Nek ditono ndi meniko ditono ndi? Ning ngene ya Pak, puluhan. Puluhan apa ratusan apa? Ratusan, Pak. Ratusan iso ono puluhan. Eh desa puluhan aja ono are. Desa puluhan ada emang. Ora yo lumayan asil-asile lah. Sampeyan di ngono Pak. Ditratene yo asile lho. Iki lho buta. Buta iki aja buta. Abro. Ora Pak. Ora kurang ajar lho Pak. Berarti piye? Iya, alah, aku kan mikir ya angel ibarate. Alah. Jadi nek garap apa-apa ae ku kudu kabeh ku semangat ngono lho. Aja masalah wedoan kok kimbul ngene iki lho. Kimbul ngene iki mang kaya apa jenenge? Ngasu yo. Gayane ngasu. Ngasu nyemangati. Anyar. Wah iki. Pusing yo. Piye iki piye iki piye mbul? Tenan ora. Eh? Apa nek? Lho ora. Oh ya, are anyar. Anyar, Pak. Are gurine apa? A ono ya. A. Apa? A. Ngarepe. Eh, aku mangan ora teko HP-ne. Oh, ya ora iso. Ayo, Pak. Jadi mana ini lo mas? Iya iya. Dulurku. Orang abe dulur aku ya dulur. Tapi tidak dulur, sekarang abe. Nah iya maksudnya aku ini lo, rasa seneng lo Pak. Rasa seneng dak kabeh ono aja cara rasa iya sebagai teman. Anyar ae ku apa wedok. Anyar piye? Kabeh ku ngene lho. Seneng aku tidak.